dodol ditinggal sepi. Kok nek kelangan manggis aku pas ngepasi nang kene aciloko to aku. Aciloko iki. Dodol kok plencang-plencing nek ilang sing darani sing ra njukuk. Ciloko. Kowe nunggoke apa yu? Dian. Lah. Ya rak tenan to. Kurang kaget sithik Jum. Baleni. Tinggal terus kok. Waduh, wow, cepet. Aku yang kurang cepet kok. Baleni. Ya, yo. Oh. Aget tenan aku Jum. Tenan to? Kowe iki ngono kuwi. Kowe mesti kok ora ngarani aku to. Sampeyan sing arep njukuk manggisku to mesti. Loh, sapa? Lah, ora ana wong mundak-munduk nang kono ngopo nek ora arep nyolong? Apa mundak-munduk kok mesti nyolong? Ha iya mencurigakan kok. Tenan nek njukuk ngapura kan nyolong. Mundak-munduk anggo. Loh, aku kok ora nyolong, Ju. Gerak-gerike sampeyan wis tak awasi ket mau aku nang kono. Kowe kok suwe-suwe karo aku, wani kowe karo kok si preman. Ha sing tak wedeni napane sampeyan, Dal? Ora dhuwur-dhuwur, Ju. Apa? Panjenengan milih kiwa apa milih tengen? Hah? Milih kiwa apa milih tengen? Tetep tak imbangke kiwa tengen. Nang sampean tetep sing nyolong iki manggisku mesti. Ora ngono kuwi. Lho nyatane sampean saiki warunge tak tinggal jenengan. Oh, gawe cemar namaku kowe iki. Pencerman apa Jum? Pencernaan. Pencernaan nama baik kowe. Wong mbok dadi preman ki ya dadi preman ning mbok sing cerdas setitik. Cerdas wong preman denake kok. Preman kok denake kaya preman insap. Lah preman. Nek tenan sampean iki sing cukup mesti. Kowe kok ngarani aku to? Lho, tak obrak-abrik warungmu lho, Jum. Tenan. Nek nah, aku ra nyolong. Ah sampean ning obrak-abrik warung aku cincing opo? Obrak-abrik tenan. Panas. Kowe ki ra ngarani ngono kuwi, Jum. Lah wong nyatane buktine kaya ngono kok. Kok dobrak-abrik. Kowe wis tak pancengan tak obrak-abrik bareng kok ora gelem. Ora gelem. Wis ngarani aku kowe. Aku ki ora wiro tulisan e. Wes bodho tenan kowe. Besok ora dol wedang ronde ning wedang manggis. Yo ning sampean mau arep njupuk ora? Ora, aku ki mah Semelang mengko ngarani aku mergo ki kok ora ono le tunggu engko nek ilang aku sing nang kene. Yo nek nek ngono wis aku yo sayang Jumo. Kok dadi ora aku yo cedak-cedak karo preman kok. Aku Semelang aku yo Semelang lho si nek suwe-suwe nyawang yo jajar kene aku yo cinlok aku Semelang tenan aku. Kalen. Tak lek kecemplung kalen wae apa Mas? Janjane, Dik, ngono. Ora ning aku tenan Mas, aku nek sampean ora njukuk tenan aku njaluk ngapura ya Mas. Eh, ra apa. Ya nek lek mun ora apa-apa ki ya raine ra mlumpu ngono kuwi. Lah apa rai kok teng blesar ning ndi-ndi iki. Wes tak ngapura ning aja dibaleni. Aku senajan preman ki hatinya bersih. Aku ora bakal baleni nek manggisku ra ilang. Ayo nengong, ya mbok ditung ora ilang kok. Wes sok ra anu meneh. Ya baikan, salaman. Salim. Maaf ya, Om. Wes di clearke to karo si Jumitri. Bulane manggis sepet ya. Eh, legi no. Manggis kok sepet? Tak bongkar, tak buka, tak belah, putih-putih, isine tak buang, yuk abang-abangnya tak pangan. Lah ya pinter, manggis kuwi sing dipangan jerone. Lah jerone kapas sih kuwi jerone. Lah kuwi malah disigar, putih-putihnya dibuang, sing dipangan kulite. Ini tak awekani nganggo sambel lotes. Oh, enak. Digawe lotes enak lho. Enak-enak apa do gobloke. Ha wong manggis kok dilotes. Oh manggisnya saya rada enam ya. Rada enam enak kok. Aku tuku rong kilo. Besok sakwite gak iso sepet. Oh, wes anu tok wes ketemu. Wes apian wes apian rasa lho omong rasa ngono kuwi. Iso diarani
Bapak peceren apa mau? Pencernaan makanan. Pencermaran nama baikku. Nah. Ini kurang nyolong toh? Kurang. Daripada nyolong manggis? Nyolong melon. Wek, mulanya apa ya? Dodol. Wek, aja nanti dodol melon. Ya iya, aku pengen tuku meneh. Oh iya, enak tak om? Wah, joko njaluk tak antake dhewe. Kok pisan meneh ya? Wah, ditanggung pokok men ki. Aku maaf ra tuku soalnya aku ra doyan. Ora apa-apa, sing penting kowe wis memaafkanku. Kok 5 buah manggis ini ada racunnya? Hah? Kowe nulis sih kowe. Kowe iki. Ora om, nek sik wingi aku nulis sih. Wingi kan satu buah manggis ada racunnya. Lah iki kok dadi 5? Dadi 5 padahal manggis e kari 5 ana mati kabeh. Ora tenan om, aku ora tenan. Nek sik wingi kae cen aku, ning iki aku. Ya tulisane beda. Oh, aku ngerti. Iki sing nulis. Iki sapa ya, Om? Sapa? Malinge. Hah? Malinge manggis mule. Aku ngerti malinge. Malinge iki malah ninggali tulisan kok ngono kuwi. Sapa malinge? Malinge mesti tukang nyolong kuwi. Kuwi mesti. Sing jenenge maling ki ya tukang nyolong. Iya, Pak. Ora, wingi kan. Kuwi ra tulisan sapa iki? Iki dudu tulisanmu to? Dudu. Tulisannya siapa ya kuwi? Nah, kuwi teng cekeker iki sapa tulisannya? Ya, tulisannya. Apa? Wah, kok undangan ya? Eh, undangan mantene kuwi. Undangan mantene sapa ya? Oh. Wih, kok undangane Om Junet? Junet. Oh, Junet. Wah. Iki kok undangan mantene Om Junet ya? Malinge lek nulis nganggo undangane Junet. Iki Junet. Wah. Ya iso tak polo dhewe nek iki. Aku dadi dicemarke kok. Aku polo dhewe ya. Ngopo ya? Ana pire? Wong arep molo kok mah kaya wong awil pit. Ngene, sih. Eh, wong lanang iki jenengmu dicemarke wingi sik nyebarke anu ya anu sik Junet to kuwi. Kuwi saiki disusul Junet mrene. Heeh. Diseret rene. Tak ewangi ngawil. Oh iya. Nyeret aku. Kowe, ewangi aku ya ora wani. Ya kaya blarak ae. Rene, wis. Nang abot ora. Ora, kowe. Ngger. Ora dobrak ae. Preman kaya aku ora bakal tekan kene Junet. Andang. Lah kok kualek iki mau. Junet kecekel. Kecekel. Sing dibondok kok kowe. Aku kalah. Preman kok. Piye ketemu ta? Ora iso tekan. Tekan. Iki ngene. Iki undangan sih. Tangan undangan sih. Iki undanganmu to, Net? Oh iya, heeh. Dek mantene sapa kae? Kae sapa kae wong kulon desa. Aan, saya itu simbah-simbah umur 90 kayak tuh. Aduh. Pakai ngawur bae. Aku ki sibuk, aku selek. Masa sibuk arep ngampiri Mbah Dibyo nonton Dilan. Mbah Dibyo wae. Mbah Dibyo wis kademen rasih matur aja nonton. Nonton film. Kabeh iki kepengin. Mbah nonton Mbah Dilan ki nonton wayang potokane. Iki kok undanganmu ning kene. Undanganmu kok dadi ning warunge Jumitri? Heeh, oh, terus ana tulisane kuwi. Terus ana tulisane iki. 5 buah manggis ini ada racunnya. Iki berarti sapa sing maling ini? Ayo sing nulis iki. Ah, cetok sing maling sing nulis iki nah. Sing duwe undangan iki. Bongko sing duwe undangan iki jenenge Jonet. Berarti malinge sinan iki Jonet. Jur ngopo? Ayo. Kowe ora apa? Sampe digawe rugine liyan kok tek kon njuk ngopo? Aku ra sida bathi malah kok sak desa ngerti nek sik tok kondange sisi ana nyu. Aku kecemaran to. Kecemaran. Kecemaran dek. Kecemaran nama baik. Jebulane kowe pencernakan nama baik kowe berarti. Nek sik adohe bagus malah cedak masih dat. Ayo pancen di dodomi ya. Iki pancen sing nulis aku ya. Ayo. Iki maksudku, kita tulisi 5 buah manggis ada racunnya. Iku nek kena sing 5. Heeh. Ben ora dituku. Heeh. Aku nek terus ajalo. Lah sing jumbo sapa berarti? Sing jumbo kan? Hubungane napa nek ditulisi njok ben ra payu. Kulo ki wong dodol nek laris lak ya seneng neng ora dicolong. Mergo laris dituku. Kowe kok nyolong manggis wong tuku ya iso to sing. Ayo tuku nyolong. Nyolong. Kok manggis kok dicolong iki. Nek nyolong ki luweh becik. Gajah. Mau melor. Ora mesake aku leng ngontel. Ya sing kok engko dititik anune tak ijoli ning sing iki sing penting iki lho. Amarga kono. Kok nyolong? Ora mergo niki rak
bojoku aku rak manten anyar to. Heeh. Bojoku ki lagi nyidam. Nyidam. Nyidam manggis colongan. Oh, wis nang kagak. Bojoku nyidam.